misal jeneng totoke derek Pak Kabar. Ket mangempet ngono nisor Pak. Ket mang temen aku ngempet. Ngempet ya? Sungkan ambek tamuku aku sini. doremi Lah itu mundur nah ini ya ya mire tahu tempe rasane Mas Asap sat Mas Asap teret Mas Asap Tanjo, tak kedung, ngene Mas ya. kowe iki jane kemendemen cubung ya Tanjo perak tapi